Ini apa, Pak? Ya, ini namanya telur gulung ya. Telur gulung kalau digulung-gulung jadi telur. Kalau di Jawa namanya endrok aja yang digulung. Ini caranya kayak dilepokin kene ya. Ini harus dicampur. Nah, ini dilepokin mana yang kene? Mau ngecek deh. Eh, golek urip nang dadi dhewe iki, Dik. Angel. Duit oke tapi enggak iso muter. Tapi nang Bali muter terus duwe wong ono ngaben, ono dalan. Macam-macam lah. Nah, iki wis 10.000 di loro. Bisa nggih resek iki.